Kasugri pamiarsa sadaya anu mireus kana seni Sunda anu kalaresan ngagaduhan kaset Kisar Saidah seri kahiji ti produksi MTE Record Tigamelan Karawang Group atuh teu hilap pribados bade ngahaturkeun seri anu kadua. Seri anu kadua dina Kisar Saidah bade kasangakeun ka pamiarsa kirang sareng langkungna hapunten anu kasuhun. Sakali deui nyanggakeun ka pamiarsa anu mireus kana seni Sunda oge kanu kagungan kaset ieu. Lagu Kisar Saidah kadua ti produksi MTE Record. Dongeng ka Kisar kawi karo anake Saidah lan Saen. Ceritane ka Kisar kawi saiki mangkat luru kerjaan lurus sandang lan pangan. Ari ka Kisar kawi luru kerjaan Ari Saidah Saeni ditinggal ning omah karo mbok walone singarane Maemunah singarane Maemunah singarane Maemunah nayada entok kawan entok bengi ka Kisar kawi lurus sandang lan pangan nayaga kanggo ngempani anake karo rabine sing anyar. Wah, du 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 du. Aduh nayaga glise critane gancange wong kanda jare wong dongeng rungu kena isuna saiki arepan nganda kena Saidah Saeni karo mbok kewalone dasarana paribasa saemane-mane mbok walon mangsa kaya mbok kang bener nayaga Ari emane mangsa kaya mbok kang bener hadumi kaya mbok kang bener awan bengi Saidah Saeni
Saida Saeni nangis sora mari-mari nyambat-nyambat ning mbok sing wis mati mi. Aduh mi, aduh. Aduh mi. Ari awan nok diumbangi bae jaluk mangan nok digebugi mi. Dasar mae munah wonge ala langka emane langka melaseningana. Aduh mi. Saida Saeni wisi raja pada nangis bae rungu kenai sunarepan ngomong ning Saida karo Saeni. Saiki sunarep miang ning pasar sirakang hati-hati ning omah Saida Saeni. Bokat bapa nira teka warak kena isun miang ning pasar. Saida Saeni rongo kena ya no. Iki duit sebelendong karo beras semangkok gage sirap padang liwat bokat bapa nira teka. Bokat bapa nira tekang kone tekane jaluk mangan Saida. Engko isun tekaning pasar liwat wis mateng karo lawu panganane wisana Saida. Bapa nira jaluk mangan engko kula tekaning pasar. Bapa nira jaluk mangan. Aduh, nayaga glise ceritane gancange wong kandang. Saiki Saida Saeni lagi ngliwat ning omah ditinggal ning mbok walone miang ning pasar nayaga. Dasar bocah sing loro saban dina kurang mangan, saban dina kurang jajan nayaga. Liwat semangkok duit seblendong tok dipanganing Saida lan Saeni. Dipangan kabeh ning Saida karo Saeni. Aduh Kang Saida, saiki liwat wis entok Kang. Aduh Kang Saida, mana temen nyewa teh Mimi Maimunah. Engko tekaning pasar baka weruh panganane wis entok mah. Aduh Gusti Kang kuasa kula jaluk tulung kulane wis beli kuat. Aduh mi kulane wis beli kuat.
Aduh Kang Saida Saida mimia nyewot kone nopi digebuki Kang. Aduh Kang Saida beli salamaning Kang Saida no karo kakang kone digebuki mani ngadumi kulani jaluk kampuni. Saida saya nih apa sira pada meneng bae isun tekaning pasar apa wis menggawe apa pada ngelamun bae dasar klesan anake wong mati klesan anake kaki sara kawi wong melarat. Aduh, Mimi, kulane jaluk kampung, kulane aja digebuki mani, kula badane wis lara. Aduh mi beyekane kula wis pegani. Maemuna nyewote kegila-gila barang ngerungu panganane Wisnto. Dasar klesan anake wong mati. Ayo Saida saeni sira pada gage nyingkir. Isun ora sudi rasa ningati. Urip karo anak